Cari buku luwe pena loro untuk loro ati gawe awa iso guru. Ka iso maju mikir terus dalan puntu mlongo karo galo saben malam minggu. Mikir kau dadi zoro nek misale kowe lali karo apa sih wis tak lakoni iki. Dadi saiki sakwise kabeh wis mari tak arep kowe iso ilang minggu wis ka usah bali. Perlu mikir pindah kowe sing tak tresnani wis tak lakoni kabeh.